Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma anfaqtum min nafaqatin wa ma yadhakkaru illa ulul albab lan ora eling sapa illa ulul albab kecuali wong sing duweni akal sing diperhitungan sing ora eling kecuali wong sing diperhitungan. Wa ma anfaqtum min nafaqatin wa ma uta apa wae anfaqtum kang infaqno sira kabeh min nafaqatin saking nafaqah. Ada itu tulisnya nekakno sira kabeh min zakatin saking zakat au sedekatin tu sedekah. Aw nazar tentu nazar sira kabeh min nazirin saking nazar apa wae. Dadi nakira kalau dadi cara ilmu balaghah nak wonten nakira niku faedahe takmim umumno. Di aw nazar tentu nazar sira kabeh min nazirin saking nazar apa wae. Fa faitu mongko nuhoni sira nepati sira bi iklan nazar. Fa inna wa mongko satune Allah ya lamu iku pirsa sapa Allah bu ing manfaat. Ini ku apapun yang Anda infakkan atau kamu nazarkan itu Allah tahu. Ya tahu ngono tok. Mana bolak-balik kula matur teng jenengan gitu. Jadi sirine Quran tahu itu sudah prestasi. Artosipun kalau kita seorang mukmin sekedar Allah tahu itu sudah sangat cukup. Jadi ora usah berpikir diwales, ora usah dipikir ditompo ora. Kadang kita hanya berpikir fa inna Allaha ya. Tapi gini kalau bolak-balik matur jenengan ilmu nak dirasional malah rusak. Terus teng Mesir nanti wonten tragedi debat kusir. Enten karo mantu. Ketika jenengan duwe dunya, ya wis zakat. Zakat iki iso ngurangi pajak ta ora? Apa diwalik? Pajak kuwi iso ngurangi zakat ta ora? Sudah didebat ilmiah. Lah nak zakat gak iso ganggu. Jadi zakat yo dhewe, pajak yo dhewe rak berat. Kok pajak sak monten kathahé, zakat sak monten kathahé terus dadi berat. Akhirnya kados dalam konteks Indonesia saat ini ya kathah wonten undang-undang di mana sing iso nunjukno resi zakat saged ngurangi apa? Pajak teng Indonesia. Tapi secara umum hukum agamanya itu gimana? Terus ketika kita sudah bayar pajak atau sudah bayar zakat itu saling mengurangi apa? Benar-benar dua kewajiban yang berbeda. Intinya ngene Kang Ahmadun, akhirnya ilmu udah dikering. Mergo terus diperdebatkan zakat mengurangi pajak atau enggak. Itu beda dengan model sufi Kang Romanto. Model sufi kan sederhana. Kita sedekah itu karena terpanggil oleh saran Tuhan, oleh syariat Allah. Kita pajak karena terpanggil oleh hukum objektif. Wong saya pakai sarana publik kayak jalan raya, kayak fasilitas publik ya saya harus bayar. Itu nyaman. Mulanya bener Nabi, at-taqwa. Nah taqwa ning kene. Karena sesuatu yang berangkat dari takwa itu lebih nyaman itu. Kang Romanto zakat karena terpanggil perintah Allah zakat. Pas pajak ya gitu. Misalkan pakai fasilitas publik, mobilku ning ratan tinggi gak bangun ratan kadang nganggo tok ya sudah bayar pajak itu. Kan nyaman itu. Karena kita tidak merasionalkan. Kalau berasional kan mosok wis bayar zakat untuk bayar pajak. Mosok wis bayar pajak untuk bayar zakat. Terus kuaco itu. Iya tuh sampai dari kiai di pondok, kau cek murah bayar yang kini selawewu, tapi kontrak bayar piro, terus gitu kan? Tadi santri nih berhubung sak kamar digoni 5, kamar model gini nak kontrak selawewu, dan orang 5 kudunya bayar 5.000 dan kok tetap 10.000 badi bayar. Londa ini fair mon, tak kau ini mas Pur melok demo, nak misalnya kos-kosan kerapnya naik melok demo, karena mus ngaku akal itu. Lah jadi nih bodoh-bodoh salaf kan gak ngaku akal, cek ngaku rasa. Demi khidmat dalam sebaiknya kos di dalam kan malah tak santri sing malah ya karo rasa kan gak gugat macam-macam kan. Tapi nek ngaku rasional terus bodoh kiai ini ngaku itu, tapi kos malah bayar larang. Untung ngene bodoh 10.000 lagi kos kamar model ngene selawe dari santri ini tapi kan wong 10 ping 10 saya kos model ngene selawe. Tadi saja nek ajarane Quran ngeten iki karo mantu sing mbok napakono, mbok nadarno Allah pirsa wis, gak usah mikir kiai pemerintah supaya nabuhan apa. Ya alamku iku Allah pirsa wis nyaman. Urusane langsung be Allah, malah keren. Lah urusan be negara be manusa, langsung urusane atas nama Allah kan malah keren. Zat yang paling besar, paling kuat, paling ya nawa zaman kita sedekah urusanku be Allah, ganjaran bawa urusan be kowe malah nyaman kan. Sebut sedekah ya ora kuwatir tunda-tunda. Sampai ada orang ngerasa apa? Lawan. Tadi nganggu fa'inna wa ya wa ma li dzalimina min ansor.
Lan ora ana sangka wong dolim min ansor ente wong sing nulung. Wong dolim ora ana sing iso nulung. Intubdu. Ya melane dari Quran sing ngeten iki dadi berbakas sedekah terbakas wong dolim ora ana sing nulung. To intine wong zakat ora zakat itu oleh menurut artine pesan morale wong ora zakat berarti napa? Dolim. Kebakasane wong sing zakat apa pirsa. Terus wong dolim ora ana sing nulungi. Maksudnya wong sing ora zakat ora ana sing iso nulungi. Mulane tafsir Imam Suyuti dolim biman zakat lan mau zakat lan nadri lan mau nazar. Au biwatil infak to kelan meletakkan infak fi ghairi mahallihi min ma'asillah. Ya mau kon zakat wabot delok inul gelem. Kon zakat abot delok konser napa? Gelem. Dadi nyen repot wong zaman akhir nyen repot. Zakat abot tuku tiket konser gak abot. Gini wow, sewantri itu kos neng pondok diberitain no Mas Bro. Bareng ana konser gak diberitain. Gak kasus dah. Udah beres dah gore. Iku jenenge apa? Au biwatil infak fi ghairi mahalihi min ma'asillah. Jadi meletakkan infak justru gak pada tempatnya. Intub tu lamun ngetokno sira kabeh sedekah ing pira-pira sedekah fani imahi. Monggo bagus-bagus sedekah iya sedekah. Sedekah mbok ketokno ya apik. Mergo iso dadi pelajaran. Wa intuhuha lamun nyamarno sira ing sedekah itu siruha tegese nyamarno sira ing sedekah wa tutuha lan ngekekno sira ing sedekah al-fuqara fa wa khairul lakum ku ya apik dadi mbok ketokno ya apik mbok gawe siri ya apik wa yukaffiru lan iso nglebur apa ikilah wa yukaffiru angkum sayatikum wa yukaffiru lan iso nglebur apa maju kira menas sedekah apa maju kira menas sedekah angkum sangi sira kabeh min sayatikum sangi ala-ala sira kabeh sedekah iso ngurangi dosa. Wawa uti awal mata malu dayu kubirun kubirso. Laisa ora ana iku alai wajib ngatasi sira Muhammad. Apa udah ngekeki hidayat manusa. Kowe ora wajib ngekeki hidayat manusa. Ayin nas tegese ora wajib nundukna manusa ila dukul fil Islam. Kowe ora wajib maksa wong mlebu ning Islam. Inna ma alika ngatasi wajib ngatasi sira al-balagu te nyampekno sing wajib mau nyampekno tok. Walakin nabu hada bune dawa ya di mayasa anujuna sapa wong maning wong yasa. Wa mau ta apa itu fiku kang nifakna sira kabeh min khairin sanging donya ai malih tegese bondo yo fali anfusikum monggo iku demi awakmu dhewe iki kowe infak aja sok pahlawan kowe iku yo nggo sangum dhewe nak mati wa ma tunfiku ora ilab diwa wajilalan ora nifakna sira kabeh kecuali golek ridane Allah wa ma ta apa itu fiku kang nifakna sira kabeh min khairin sanging sesuatu khairin wa ai malin wa kan tafsir wa ma tunfiku min khairin ai malin tegese dhuwit donya Iwa famo koden tuhoni sok apa ma ilaikum maring sira kabeh. Wa antum khaliti sira kabeh wala tuslam mungkaratin ngani kaya sira kabeh. Lil fuqara alladzina usiru fi sabilillah. Mulane niki dadi ngaji niku ampun nganggo rasional. Dadi ngaji nganggo rasa. Bukan nganggo rasional ngoten niku. Diwajibno zakat dibakas sampai pajak. Zakat ke pajak ku hukume piye? Terus engko ketika santri diwajibno bayar sahriyah, iki iso ngilangi adat salam templek ta ora? Jadi teng Gontor pernah jadi perdebatan. Ketika pondok wis wajib SPP, iku kiai ini diharamno salam templek ta ora? Sebagian kiai ini haram. Kuwatir antuk loro-loro. Diwajibno. Iki entuk hukum adat salam apa? Templek. Sono sing darani yo tetep oleh. Dadi wajib yo dhewe menek salam templek dhewe. Ya antuk loro. Sono kiai sing bersih gak nek sono adat SPP kudune haram salam templek. Nggih wonten panjen sebagian nggih kontra wonten salam templek boten turun. Kok ngrasa untuk bayaran nggih pondok. Sing bener tiwa alamatine intine kok ilmu nek wis dirasional wis dadi debat. Intine kok ngoten ilmu nek sebuah rasional dadi napa? Debat. Dadi ora dadi bait sing apik malah dadi debat. Lil fuqara alladzina usiru fi sabilillah. Lil fuqara iku kedue wong sing fakir. Dadi zakat utawa sedekah kanggo wong fakir. Alladzina rupane wong akeh usiru kang den kekang sapa alladzina fi sabilillah. Dadi orang-orang yang terhalangi fi sabilillah. Niki ayat niki sing kepengin kula terangno tenanan teng jenengan. Niki terutama wonten Mazmur wonten kanca-kanca sing mahfud barang. Niki waos nggih sithik-sithik men niki. Niki ayat Quran nggih Kang Fatin waca sithik-sithik. Sedekah atau zakat, kula baleni malih. Sedekah atau zakat itu tempate lil fuqara kanggo wong fakir. Wong fakir wong melarat sing ra iso mangan utawa kangilan mangan. Tapi disifati alladzina usiru fi sabilillah, mereka sing terhalangi fi sabilillah. Ing dalam jihad ning jalane Allah. La stati una durban fil ardi sing ora iso kuwasa durban ing lelakon safaron fil ardi. Nggih ta.
Niki kula ulang nggih, tapi ampun lebokno ati. Artosipun kula terangno tapi jel lebokno ati. Jadi tempat sedekah sing bener itu bagi mereka yang karena tidak punya uang terhalang fisabilillah. Kula baleni malih. Sedekah yang baik atau sedekah yang karuan disarankan Allah itu untuk mereka yang fakir yang terhalang fisabilillah ya karena enggak punya uang, karena enggak punya mal. Artinya ngaten Kang, iku Mas Pur nggih. Ini kan misalnya ada kelompok orang fakir. Iya loh, Mustafa dulu ya. Kelompok orang fakir A, kelompok orang fakir A, kelompok orang fakir B, C. Misalnya ini kekayaannya sama, fakir semua. Ini semua di bawah garis kemiskinan. Tapi orang fakir selalu menyisakan karakter pribadi. Jadi misalnya A itu tipikal soleh dan ingin jihad, tapi tidak bisa jihad karena fakir. B tipikal orang fakir tapi umpama sugih lah, itu ya pasif ning agama. Karena mental dasarnya dia pasif terhadap agama. Wis pasif terhadap agama, dia pasif terhadap hukum sosial. Kadang kan wonten wis melarat ganti sosial. Lah C wis melarat BTS. Wis melarat ning kali adem begawane nyopet. Nah, dadi Quran nggih garis sedekah iku ning nggone wong melarat. Sing usiru fisabilillah. Yang mereka terhalangi fisabilillah. Jadi mentalnya sudah fisabilillah. Cuma terhalangi karena tidak punya uang. Iki sing sedekah sing mujma' alaih cara Allah bener. Paham Kang Mas Pur iki? Jadi lil fuqara alladzina usiru fisabilillah. Berarti dia sudah punya mental fisabilillah. Cuma siru terhalangi karena keadaan. Kalau nanti Mas Pur ini kisah nyata, kalau di konco melarat, saking melaratnya nanti dari kalau 3 tahun yang beri, bapak ibu dan gak ada, bu nata tangan Gus, kalau nu melarat ke santri ke soleh, dulu mustajab, kepingin kalau di duit, gak tahu keturutan. Ini nganti saking melarat, terus kalau jawabnya, ini loh, melarat itu kadang elek, terutama melarati santri kok kue, maksudnya seperti. Kadang saat kita melarat Mas Pur, agama ini nomor 2. Jadi misalnya kita dungo duit, utuh dungo kepengen sugih. Tapi kita ada berdoa gini misalnya, ya Allah saya ini sudah miskin. Jadikanlah teladan bahwa orang miskin pun bisa mencintai engkau. Orang miskin pun bisa berjihad ilaika. Nanti malah ngono ya kok sahabat. Kalau sahabat dulu kan gitu, orang-orang miskin datang ya Rasulullah, saya tidak pernah minta engkau karena saya tahu Rasulullah tidak orang kaya. Tapi kali ini karena ada jihad dan harus punya panah, punya pedang, lo betul di panah gitu, pedang lo jaluk ya Rasulullah. Tapi mereka enggak jaluk sing beras gue mangan utawa. Jadi beda sih kan, sampean al-farqu bayi. Mungkin sampean delok teng surat Tobat ya, mereka minta Rasulullah apa? Peralatan jihad. Jihad mohon lah, nah perang saya kan ekstrim dalam bahasa sekarang jihad mohon lebih netral. Peralatan jihad. Apik wong melarat model sakniki. Kulo pun dereng mangan, anak kulo piyambak lara mah. Lho kita tetap sakit, kita pengen sedekah Ramadan, jangan salah paham, kita tetap sakit. Tapi yang perlu sampean pikir, podo-podo sakit, podo-podo kita meletakkan sedekah gelil fuqara alladzina usiru fisabilillah. Jadi ada unsur fisabilillah. Padahal sampean lucu dengan Romanto, misalnya sampean punya Kang Mas Pur misalnya. Saya lele Mas Pur kan terlibat ning TK apa terlibat. Kowe nek ketemu wong melarat tipikale pasif. Dikek-dikek langsung mikir dikek mangan, kok dikek sedekah langsung mikirnya gue dadani omahe butuh perabotan. Nah zaman Nabi kan enggak, orang datang ya Rasulullah, saya ini ingin sholat, tapi saya tidak bisa karena batu sholat lari mulai. Kenapa kamu setelah sholat kok lari pulang? Ya Rasulullah, saya tidak punya pakaian satu. Setiap kali kalau jagoan ke masjid, ujung kalau jauh tengok mbak. Lu kan karena cerita. Artinya mau menyodorkan permintaan pada Nabi kalau kaitannya fisabilillah, tolong saya beri baju untuk sholat, beri saya peralatan untuk jihad. Iku sampai begini surat Toba wonten teman wala alal ladzina idza ma atau kali tahmilahum qul ta'ala ajidu ma ahmilukum alaih tawallu wa ayunuhum tafidu minad dam'i khazanan alla ajidu mayun fikun. Ya Rasulullah, saya ini ingin jihad tapi tidak punya pedang, tidak punya peralatan. Nabi Bapak melarat lagu ora duwe. Iku nangis, Mas. Nangis karena tidak bisa dari Nabi jihad. Lah saniki kan boten sampean melarat, nangis ora entuk duwe. Orang mangan serung dino pikiran untuk duit. Artinya gini ya, sudah melarat tadun nafsi, cara bahasa sufinya malah simpel meneh. Wis melarat tadun nafsi, malah simpel meneh cara bahasa sufi. Wis kiri adu roti demi weteng malah elek, malah loro. Cara sufi malah praktis malah nggih fonis.
Artinya kita sudah melibatkan Allah, amrun sama wiyun. Wis ngono demi weteng, malah elek cara sufi. Elek wong donga iku demi weteng. Mergo wis nglibatno samawi rupane Allah dibeli urusan weteng, malah meneh cara logika sufi malah ekstrem meneh. Ndak artinya kita kepingin dah sedekah ya ABC. Lah nek sampean tangkep berarti Islam anti sosial karena C tipikal WTS. Urutannya ngeten karo mantu. Yang A kita sedekahi karena anti jihad. Paham Mas Bro? Yang C misalnya masih punya mental buruk WTS ini kudune urusannya double C, mengarahkan dia bahwa hidup itu ilau. Iki sing C kudune ora bakal sedekah C, ingatkan dulu. Kowe iku keliru, boleh urip lewat itu gitu. Artinya diingatkan sing kaitane ilawo dulu gitu. Kan sampean sedekah ya rugi. Lagi Mas Bro, sampean sedekah rugi. Dari sedekah Anda malah dene iso beli alat pengaman, malah pede nek nglakoni seks. Apa lara sampean malah? Enggak, malah membantu sistem sekarang kan gitu. WTA itu hanya ditolong diberi uang supaya aman saat berhubungan seks. Jadi akhirnya gue alat kontrasepsi, gue apa intinya gue pengamanan. Orang kok gue ninggal zino. Emang sudah kok iki malah juga matur Pak Mustafa, kalau begini nggak tengah kontrasepsi ini nggak malah aman, malah orang sampai artinya sudah kayak sampean malah tiga gitu. Namun ini kudu dieling-eling ayat. Jadi kita tetap ingin sedekah pada siapa saja, tapi andaikan sama-sama dalam jumlah tertentu, itu tetap wonten sifatnya sedekah lil fuqara, tapi alladzina usiru fisabilillah. Kalau baca sarah itu. Jadi orang-orang yang punya mental ingin jihad. Jadi misalnya kita tahu lah, mental dasarnya Mas Pur misalnya ingin menghidupkan TK, mental dasarnya Mas Ba ingin menghidupkan ngaji, mental dasarnya Mas Romanto ingin ngurip-ngurip Islam. Terus enggak bisa semua karena terhalangi. Misalnya Ahmadun kita tahu mental dasarnya ingin mengembangkan Islam, terus terhalang karena nggak punya uang. Bodoh-bodoh sedekah itu dialokasikan yang begini itu. Kan wonten toh Kang Romanto masuk Islam santri tapi tipikal wonge di duit mikir awake dhewe. Misal ibadah lah milih haji. Jadi ketika di duit kan milih ibadah sing sifatnya pribadi. Kan wonten tipikal begitu. Kan repot terus itu. Kan wonten nek karo mantu misalnya tipikal wong Islam wis melarat misalnya di dhuwit 200 ripis yo mikirin kok tak tuku rokok nggo tuku ngombe gopo ya ora kepikir blas jenenge ngekek nol masjid 50 ripis ta 100 ripis yo akhirnya kanthi mati melarat 100 sedekah dadi ono wis melarat atau apa sudah padahal dia bisa gitu andai kan punya 500 ripis kan terpisah misalnya dia oke ya Allah 100 ripis untuk masjid ini hak buka yang 100 ripis untuk saya yang 100 ripis untuk anak saya jadi jelas masih mendialkan diri dengan Allah. Mulane tetep ono acara tani jadi fuqara sing alladzina uksiru fisabilillah habasu anfusahum al jihad. Tegese terhalangi alal jihad. Nazalat fi ahli sufah. Ayat ini diturunno ning ahli sufah. Ini ku sahabat golongan Abu Hurairah CS. Wa hum arba'u mi'atin minal muhajirin. 400 minal muhajirin. Kursi itu diperuntukkan cara saya kursi itu diperuntukkan sopo arba'atu mi'atin li ta'allumil Quran krana belajar Quran wal khurus lan metu ma'asaroya sepertane pira-pira pasukan perang. Paham ya? Jadi sedekah itu pada orang fuqara yang itu tadi mendedikasikan diri, mempersiapkan diri fisabi. Ya sabu nyangka gum ing fuqara sapa al jahil wong bodho agnya hal sugih ora ta'afuf krana saking wikine. Li ta'affufi manis soal wa tarki. Ta'rifu mengerti sira gumeng fuqara bisima kelawan alamat-alamate fuqara. Bas alunaro padha jaluk sapa fuqara anasa ing sok khapan hale tenanan, ora jaluk kharing ngungseng, cara kiye kuno manane ngungseng. Wa mau te apa wae tun bukan fakna sira kabeh min khairin sang apian. Fa inna wa mung saten dawa bi kelawan ma iku alimun iku pirsa. Pirsa tok wis cukup. Wong Islam kudu wae apa pirsa tok wis cukup. Paham ya? Jadi menyangkut sedekah itu kita tetap ingin sedekah pada siapa saja. Juga kita ingin berbuat baik pada pihak siapa saja. Ya, tapi wonten urutannya itu. Berbuat baik pada orang nakal ya kita peringatkan untuk tidak nakal. Gitu. Ojo kok dicoba ampur aduk. Akhirnya semua fasilitas tinggu. Semuanya repot. Zaman akhir kacau kabeh. Yang ngilangi IT ora kok terus wong ninggal zina, jalan keluar nganggo pengaman. Ini jadi edan. Ayo betul adil karo mantu. Misalnya A itu cara terminologi agama anggap aja azab, free sex. Nah, tapi orang-orang publik nggak mau nak model tentang media massa karena seks tidak aman.
Jadi rumusnya ora kok ninggalo zinane tapi nganggo pengaman. Repot. Paham? Podo ketika mereka miskin rumus dasare iku ngalokasekno dana sosial diukir-ukir demo dana sosial kudu turun. Tapi ketika miskin mereka ngamen. Wes ngono jaluk-jaluk. Artinya iku lah Mas Bro, ndak punya malakah satu karakter yang baik. Kalau miskin itu ya kerja. Misalnya tidak dapat kerjaan ya latihan hidup hemat, tidak berbiaya tinggi. Enggak itu tambah miskin. Itu tambah biaya tinggi, mereka aman rokok anaknya men ngelamun aja. Tambah bingung terus nyabu. Jadi kita ini bangsa yang susah, Pak. Paham enggak Romanto? Jadi tambah miskin tambah biaya tinggi. Wong nak wis mapan malah gak biaya tinggi, mergo gak nyabu, gak jagongan, gak amen rokokan. Tapi ning Indonesia tambah miskin biaya tinggi. Jadi sampean bingung loh, biaya orang miskin Indonesia ki marah-marah. Jajal apa? Tambah miskin biaya hidup tinggi, malah jagongan terus. Tambah ono santri sing melarat-melarat, jagongan terus, masakan terus, rokokan terus, sing saleh padahal. Iki sing tipikal wong saleh, tambah melarat tak tambah boros. Gua amen rokokan ae, men jagongan ae, men masakane bebebe wong bobo iki sing santri padahal. Sing ngabangan tambah melarat tambah biaya hidup tinggi, sek kebutuhan. Nyabu kebutuhan. Danane PBB dientekno biaya miskin model Indonesia Afrika ngeluh. Mergo ternyata biaya hidupnya berapa? Tinggi dari repot sampean ngawiti iki. Amalane Allah memperingatkan fuqara yang perlu diperhatikan orang-orang sing awalnya duwe mental fisabilillah. Jadi jelas ana aturane. Alladzina rubanu akain fi kuwan infaqna supalladzina amwalahum bilail ing dalem waktu bengi wan nahar siron khalir rahasia wa alaniyatan. Falagum ajru minta rabbihim la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Falagum mongko iku kedue mana jurum te ganjarane man inta rabbihim la khaufun alaihim wa la wedi wa la hum yahzanun ora susah. Bor ganti pasal tadi. Jadi pasal tentang ekonomi. Alladzina yaquluna riba, utawi wong sing mangan riba. Yakhuduna wa asiyada fil muamalah, tegese ngalap riba lawan ditambahi. Layakumuna iku ora padha jumeneng sapa alladzina iku riba. Wong sing mangan riba ora iso ngadeg ning kuburihim. Illa kiaman kecuali ngadeg kama yakumul ladzi kaya oleh ngadeg sapa alladzi wong. Ya takhabbatuhu ingkang nglindih ing man. Yusri'uhu tegese nglindih ing man. Sapa setanu setan lamasi krana kejinan. Di wong sing mangan riba iku sok ben tangi kok kuburan kaya wong hakok, kaya wong kena kerasukan jin. Tapi kok wong telmi lah. Kaya wong terbelakang mentale kan cara bahasa saiki wong terbelakang mentale. Dadi tangi kok kubur iku hakok kaya wong terbelakang mentale kena jin. Lah iki kau te mengkono-mengkono tangi kaya jin, tangi kaya wong terbelakang iku bianaku. Bisa babi anakum qol. Inamal ba'u misur riba, dagangan iku padha karo riba. Fil Jawa sing dalam menang. Kedagangan ya boleh badi, riba ya boleh badi. Jadi cara pikirane wong nakal, dagangan ya padha mek riba. Riba ya boleh badi, dagangan ya boleh badi. Jadi kadang tadi wong nakal itu kadang cerdas. Jadi zaman Nabi itu mulane sampean ojo anut wong nakal, kok menyangkut kiai politik. Ayo kiai iku jebule politik ya boleh duit. Lah aku ngene iki dadu togel golek dhuwit apa padha tindak tetung ngoten pancen padha kabeh. Repot. Dadi mulai dhisik wong nakal ya pinter. Lah mulai riyen wong nakal ya pinter, kadang ngerti jamek, artinya pemersatu masalah ngertos. Ya mau dagang golek apa golek badi. Lah aku riba ya golek apa? Badi padha golek ziyadah. Artinya wong nakal ya iso cerdas, kan repot. Nek kalau critakno teng jenengan, dadi nak nuruti akal ku agama rusak. Kalau critakno jenengan kula nate ditakoki tiyang. Gus Abdul Sufuf Softi sof awal. Nah ngono masjid Indonesia keliru. Tapi keliru piye? Masjid memanjang akhirnya sof 2 3 kon gawe selatan utara. Jadi ben sof awal kabeh repot ya agama diakal. Ya ora ono agama iso aku. Padahal wa halalan ngalal sapa apa wa ta'ala al-bi'ain be. Wa haramalan ngaramno sapa arif baik riba wa ngalal be ngaramno riba. Faman mongko disabane wong jahat teko iman apa mau itu napa nasihat. Mirabbi sange pengirane man. Fantah mongko nurut intiha. Leren sapa man. Falaku mongko ikut kediman mau te perkara salah kang muslimat sapa apa mah. Wa amru te urusane man ilapo. Dadi wong sing dinasihati Allah fantah mongko leren. Iku urusane kanggo apa? Artine urusane
Sing dhisik-dhisik falahu mongko iku kedue man mau te perkara salafa kang wis liwat. Mau to. Niki lho, niki niku nganggo bahasa fikih kula baleni malih ya. Ngaji be madun, atau ngaji tareh. Paman jauh mau idotun. Sapa wonge teko ing man apa mau idotun nasihat mirrobi. Fantah mongko nurut intiha leren. Falahu mongko iku ketep kedeman mau te perkara salafa kang wis ngutangno sapa man qoblan nahi. Ela starik dumin. Di falahu masalafa qoblan nahi. Ela starik dumin. Jadi ingatan guys, sebagian mufasir ingatan. Jadi misalnya ingatan nih, kalau tidak 1 juta, ngutangi Kang Madun. Saya punya tradisi jahiliyah. Jadi ribal Islam itu kan riyen zaman jahiliyah kan riba. Bahkan Sayyid Abbas mawon ngelakoni apa? Riba. Paham karo mantu. Jadi Sayyid Abbas itu pamane Rasulullah itu terkenal rentenir. Jadi nak utang 1 juta, Mbak Madun 1 bulan gak disaur, jadi 1 juta 100. Nah, 2 bulan 1 juta 200 begitu. Itu ketika saya tobat itu tetap punya hak ru'usu amwalikum wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Jadi ketika saya tobat itu tetap punya hak tagih ning Madun 1 juta. Orang kok terus gagal total betul. Tapi ribanya tetap haram, tapi saya punya hak. Itu jenis falakum masalah. Ketika aku tobat tentang riba itu tetap duwe hak apa sing tak utangno Madun. Dadi salah paham mendingan gue bahasa fikih Islam. Nah, sampai ngaji fikih kitab salah kan tidak fikih. Kitab utang ya, sama nak tentang takrib kita bus salaf. Salaf artinya utang. Orang ulama salaf betul, ulama kuno betul. Salaf pun nak tentang fikir artinya apa? Utang. Bang. Mulane kanjeng Nabi pas pidato ning khutbatul wada kan ngendikan kullu amrul jahiliyati tahta qadamai ya maudhuun. Semua tradisi jahiliyah itu tak gugurno. Termasuk digugurno wa awalu riban atau fil Islam ribal Abbas. Pidato Nabi ning haji katakan wa awalu riban atau fil Islam ribal Abbas. Riba sing tak batal fil Islam pertama sing tak batal ribane Sayyid Abbas. Padahal pamane dhewe. Jadi tradisi rentenir harus dihentikan. Dan tradisi ini paman saya sing rentenir juga harus dihentikan. Mulane wa awalu riban atau fil Islam ribal Abbas. Jadi riyen tegas. Jadi nak riyen ku saged. Niku Kang Mustofa hukum ditegaskan tapi orang tetap diarani ramah ya karena orang itu yakin itu atas nama Allah, atas nama pribadi. Nak riyen saged. Misalnya jenengan di paman rentenir. Sampai ngeloro itu orang yakin itu amruwah. Orang kok nganti wong darani Mustofa kereng itu ndak. Jadi Nabi dulu gitu. Dengan pamannya juga tegas. Wa awalu riban atau ribal Abbas. Tapi ya karena hukum. Dia tidak menyinggung ya. Memang dia karena hukum. Beliau karena hukum. Nah saat ini kan buatan hukum dibolak-balik hadun nafsi, dibolak-balik ambek kepentingan. Kalau anggar takut itiangan saya kira iso jawab. Saya sering foto ya ditanya orang. Sekarang di era modern kan setiap PT itu dua strategi safety net dana pengaman sosial. Jadi misalnya kados Sampurna, kados Gudang Garam Karumanto. Itu memang ada dana untuk kiai setempat. Sebenarnya ada hanya untuk kiai, untuk tokoh setempat. Biar nggak ada demo, nggak ada kerusakan. Jadi kados Jarum ya tetap nyumbang pondok, masjid. Meskipun ya nyumbang gereja, ya nyumbang Konghucu, memang itu dialokasikan supaya safety net dana pengaman sosial. Begitu juga Sampurna dan kados Privat ngebayari deh untuk untuk nah kalau tak ngerti tiang-tiang. Nah termasuk kebetulan yang tanya saya itu termasuk yang sering diberi uang Sampurna. Di dia itu di komunitas Kiai Pasuruan kebetulan sering dapat uang dari Sampurna ke Sampurna. Wakai hukumnya seperti itu. Wah terus ngotot niku pun masalah istiadat ndak sampean terima atau itu sudah dialokasikan untuk tokoh setempat. Dia mendapatkan hanya Kiai gereja ya dapat, Muslim ya dapat, Konghucu ya dapat. Untuk tompo sampean nurani ya protes. Karena kebetulan punya perusahaan itu rata-rata kan kufar. Dan konsekuensi psikologis dari nerima gak terus sungkan. Jadi wong nopo duwe ning nggon sungkan. Wong kiai salami template 1,5 juta ora lali nganti mati. Wong biasane duwe mbok 1000. Salami template 1 juta kon lali piye? Bisa. Jadi akhirnya kiai ini lebih sopan timbang Cina. Lha nggih, konsekuensi 1 juta dengan mantu. Cina ne rung takok kiai tak kok sik. Kalah. Enggak jelas kalah. Kamu ada kemarin demo di Kediri sebenarnya kiai demo Gudang Garam, ngomong deh. Aman tak kok hukum itu bisa menjawab. Harus masalah istihadi aku rubah. Nyata artinya itu harus diambil, langkah itu harus sampai ambil. Sampai kebetulan kiai seputar Garam terus seputar Jarum. Kalau menangi Kak Romanto rame-rame nerian
fatwane Mbah Si A, si B gak boleh Jumatan masjid alun-alun Jarum. Mereka masjid alun-alun disumbang Jarum. Mau itu sensitif kan? Kalau menangi, artinya kayak cilik, kalau nggak sensitif. Saat ini buatan sensitif, bodoh kafir, bodoh Islam rara. Seorang orang saja sumbang kafir, presiden kafir, PDI orang urusan saat ini guys, saya guys. Sampai nggak rara sensitif saya ini. Kalau menangi cilik, kalau pasaran ini kudus. Nah sampean, cara sampean bi, nah ono kejadian, malah jahat, malah mengajukan ya. Artinya ngerti gitu, tidak masalah ijtihadiyah itu panjang repot. Pokoknya sampean ngukur ono hadun nafsi tau ora. Kalau nanti ketemu profesor, ketemu tiang-tiang pinter kayak money laundering, uang yang dicucikan. Itu boleh. Sing nguasa itu militer jenderal. Makanya banyak disinyalir pondok tertentu atau lembaga tertentu yang dekat dengan jenderal itu uangnya banyak. Itu buatin sakit diaudit kan Romanto. Memang itu money laundering, uang yang ditarik tapi enggak diaudit, enggak ada datanya. Uang yang dimusnahkan aja guys. Cina gitu, jenderal gitu, tokoh-tokoh tertentu yang tuh. Kampus ke atas itu. Itu kalau nggak kita terima, kebetulan yang terima itu kampus kafir atau tempat maksiat jadi repot tenang. Ditompo kita ngerti money laundering, sama uang perjudian, uang togel dan sebagainya. Jadi aku nggak Mustafa. Jadi masalah-masalah ijtihadiyah, aku gak ono barilah yang milki amat. Jadi dok wonten itu repot. Tugale kalau dikonco dagang warung lele, ini kisah nyata. Anaknya mau di Anwar, keluarganya Mas Kodol. Kakaknya sering nyangoni kulo. Aku orang Jakarta sangat di 200.000. Dia cerita, kulo niku Gus paling tak hormati jenengan. Kulo sampai tanglet jujur. Kulo niku anggere marung lele niku niku jembatan 5. Jadi kawasan jembatan 5 Jakarta ini. Sekira ada hubungan. Jadi dekat Grogol. Intinya kok anggere jam 2 bengi. Sing marung wis WTS kabeh. Aku yo ora akeh nek WTS. Dadi dhuwit laku dagangan lele, sing dipangan yo lele dibayar duit, tapi yo ora wong PTS. Hukumnya piye? Lho kayak ini artinya kalau namun cerita. Jadi pada level real antara hukum teng kita ambek sing dihadapi kenyak. Misalnya sampe ro tenan PTS itu rotimu ya, betul yo. Lagi semuanya ngoten niku. Lah itu dia takik, memang BTS tuh kalau jam 2 malam kebetulan keliarannya di kawasan itu. Dia ini orang takik, artinya orang donan so paling orang, umur paling orang iso orang tenang. Terus hukumnya dia, lah kadang kiai itu beda, hukumnya haram. Nah itu masing kalau sangat jenengan, kan gak adil, kadang kiai itu nakalan. Ini haram lah dibikin. Orang di tangan halah. Nah ini kalau cerita mulai kalau sering matur jiran, kalau nih wong alim paling gak pede. Mereka kadung roh lapangan. Nah wong alim roh lapangan pede dengan hukum haram. Kalau kalau serai so merem, jadi kayak so pede pakai hukum. Nah jadi kira hukumnya kalau wong alim sering mau coba pakai. Tapi piye, leng hukumi biar bener. Sing takok konco, yang ngerti uripe konco kulo kadung lele, gak lele mati tenang. Dene ya ora tenan sing brojo BTA, ya ora tenan ora jare. Mbok-mbok ngene. Ini penting zakat, ini penting zakat, istighfar penting. Karena banyak hal-hal yang enggak bisa diikhtiari secara baik. Paham ya? Jadi zakat itu wajib cara kalau ora trimo. Karena apa? Banyak hal-hal yang enggak bisa diikhtiari secara baik itu. Tidak ikhtiar pun enggak bisa. Nah, sesuai nak hukumnya haram kabeh. Bakul benges haram. Karena dengan lipstik daya tariknya malah menarik. Padahal dengan menarik tambah zina. Terus aku ngomong mbek santri suwe-suwe sego yo haram. Mergo wong mesti ora iso zina dadi gara-gara mangan. Lah terus malah rusak kabeh. Lho ki mboten. Wong ra mangan ora iso. Ngelaparan kabeh. Lah kuwi haram kabeh itu nya. Ribet. Terus mulane saya istighfar, mulane bener Robi ada ya urip sesuai pangeran itu kudu itu istighfar ya. Karena banyak hal yang meskipun kita ikhtiar baik itu tetap enggak baik. Ya contoh kayak hal gitu. Nah ini mulane kalau mau matur ini ngaji ala wong alim. Jadi setengah-setengah aja logika istihad. Tapi sampeyan aja takok cara jiran ora usah takok. Soalnya ini hukum terbuka, jadi dianalisis secara terbuka kan. Sampeyan dia lagi langsung mbek apa? Dadi ora sampe kula. Kados kanca kula. Nggih langsung mbek apa nggih?
Kulo nu kanca iki kisah nyata di SMS. Aku iku lan aja kawin uripku ngene. Padahal dene kiai jawabe kanca kulo tak anget. Kiai kok ngeluh mbek manungsa. Kiai ngeluh mbek apa? Kulo gak cocok. Dadi kulo sakniki gak kira ana kiai cek Romanto kan ya kiai, Mustofa kiai. Tak gur jurus tenan. Kiai ngeluh mbek manungsa. Kiai mbek apa? Dadi nek asline nak umat lapor kiai. Kiai ne wis ngono. Apa? Keren ah bener ah niku. Tanganan kok bener ya cocok ya. Are tanggo tenan niku kisah nyata kanca kula cerita kula. Gus niku lho cerita kula ngaten-ngaten mripe tak SMS tak jawab kiai kok ngeluh ambek wong. Kiai ngeluh ambek wong. Tangan dhewe pinter ketanggo tenan. Iki lho sakniki pede Romanto. Ngerono tamu kula wis kiai sapa lapor kula kawin kumpul kiai lapor be manusa ambek Allah. Menang lho. Cocok kan gitu. Wa amruhu ila wa man ada sapa wong balik sapa man falai kasab bener rupiah kholidin. Yang hak nglebur sapa wa riba ing riba wa rubi lan ngundang-undang sapa asodako. Allah nglebur barokah riba lan ngundang-undang asodako. Apa uti apa iku laif. Iku rasa nang sapa wa kula kafarin ing saben-saben wong kafir asiben kang akeh dosane. Fajirin. Innal ladina satanu ake aman wa amilus solihat wa aqamus shalat wa atau zakat. Ngamal soleh lan nekani zakat lahum ajru min rabbihim la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqwa wa tiyasira kabeh ngapa wadaru lan ninggalo sira kabeh mak ing perkara baga kang cek kari apa mam riba sing tradisi riba apa saja riba tinggal ing kuntum mukminin. Fa'ilam taqalu mongko lamun ora nglakoni sira kabeh fadane mongko ngerti sira kabeh bi harbin lan pengumuman perang minallah wa rasul. Kowe nek gak gelem ninggal riba anggap ae kowe perang ya Allah lan rasul. Dadi nemen iki menyangkut dosane riba ku nemen. Kowe nek ora gelem ninggalno riba anggap ae kowe wis perang be Allah lan rasul. Bi harbi minallah wa rasul. Tapi umpama ke tobat ya jawab wa intubtum lamun tobat sira kabeh falakum mongko iku dhewe sira kabeh rusu ambalikum utahe modal dasar modal pokok dunya ira kabeh la tatimuna ala tutamun kowe ora dolim ora ditoli kok nek uang pokok dibalekno kan aja pepe riba iku haram sak pokoke mbok pangan pisan iku ya ora adil. Wa ing kana lamun tinemu sapa du isrotin sapa wong sing duweni kangilan ana wong diutang ijek kangilan fala ziratun la masara moko denteni nganti gampang wa antas sedako te sedako ira kabeh khairun lakum ing kuntum ta'lam. Watakulan wedya sira kabeh ya maning dina. Turjauna kang dibalekno sira kabeh fi dalam yaumil Allah. Kamu itu harus selalu takut di hari sing kowe dibalekno Allah. Iku dina kiamat kok dina kematian. Di setiap saat kowe kudu wedi dina sing kowe dibalekno ning Allah. Sumat wafa mangko nuliden suhoni ditetapkan ditebus apa kulo nafsin maka sabat wa hum lazamun. Dadi pokoke maka sabat ai amilat min khairin basyarrin. Dadi urip pokoke nggo sangu. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum kane utangan sira kabeh bidene kan utang ila ajalin musamman faktubu mongko nulis sira kabeh ki nanti utang tulis wa yaktub lan nulis benakum sapa katibun sapa sing nulis bil adil kan adil. Jadi cara saya nganggo akuntansi ditulis wala balan aja moh sapa katibun wong sing tukang tulis min ayat tu ben nulis sapa katib kama alam aku kaya oleh ngulangno sapa apa fal yaktub mongko nulis sapa katib. Jadi pokoke nak utang transaksi kudu ditulis. Lah nak sistem lembaga sani kan pun wonten tukang nulis malah saya ini wal jumlilan kudu mimlakno sapa alladhi wong alaihi kang ing atase ladi al haqu tehak wal takilan wa diyo sapa man Allah ing apa pengirane man wong sing duwe hak wong sing duwe utang iku kudune sing nulis tenan mergo iku yang akan dibayarkan lan medya ning Allah wala qaslan aja ngurangi sapa man iku saking hak sean. Fa ingkana ladhi alil haqqu sa indi fa ingkana mung kalamun ana sapa ladhi wong ali kang wajib ngatasi ladhi al haqqu haqqu safian iku bodho. Auto ifan utawa apes, bodho utawa apes. Manane bodho ing mubadziran tegese wong sing nabdirno mali. Misale wonge di 1 juta cara tasarufe kacau. Urung tuku beras malah dirokok. Iku jenenge tafsir. Urung tuku beras gua anak bojone malah semarung. Iku jenenge tafsir. Dadi enggak tepat. Auto ifan utawa apes anil imlak. Iku mau tunggal santri yang didik 20.000 bojone ditinggali 5.000. Dek kowe sing ning omah 5.000 aku sing lunga 15.000 padahal sing ning omah duwe anak telu kurang ajar. Wah anake telu tinggal 5.000 alasane kene ning omah lha aku sing lunga 15.000 ulang dolim. Awalas tadi iku jenenge tafsir yo keliru. Awalas tadi utawa ora kuasa sapa wong ayu milah ento ngemlakno sapa man wa yaman mergo le kharasin krana apa jenenge. Iso ngomong lho cara yukjo no. Bisu aujalin to bodho biluhat. Fal yumlil mongko ngimlakno sapa wali neman diadilkan adil. Nah wong bisu ya diimlakno wong liya. Pas tas itulan gawe sahid sira kabeh. Sahidene ing sahid loro min rijalikum.
Fa'ilam yakuna mung kelaman orang sama rajulan ini fa'ilam yakuna rajulaini umpama ora ana wong lanang loro farajulun wa imra'atani mongko wong lanang lan wong wedok loro. Miman sing wong tardona kang rido sira kabeh menas syuhada sangi syuhada. Atadila ento lali sesat sapa ikhdahuma. Nak sisine sesat fatu takira mongko ngelingno sapa ikhdahuma lukra sing liya ngelingno. Wala basyuhada lan ora kena nolak sapa syuhada idza madu nalikane den kongkon dijak. Dadi wong sing dikonyekseni kudu gelem. Wala tasamulan aja putus asa sira kabeh. Bosen sira kabeh. Antak tubuh ento nulis sira kabeh ing mak. Sohiron hale cacili wa kabiron. Ila ajali maring wajali mak. Dadi suwae ditulis aja bosen nulis. Kira nanti utang di urusan aja bosen nulis sampai jatuh tempone tanggale. Zalikum mutaiku kabeh wak satu luwe adil indawa wa aqwamul syahadah lan luwe ngukuhno syahadah. Mergo gak salah paham. Wadina lan paling mendekati ala tartabu ra mamang. Ngono mamang kan repot. Nak sing ngutangi cenderung dinaikno, sing ngutang ora. Elingku mung 1 juta. Dari sing ngutangi ora, elingku 1 juta 100. Buar ngoten. Ndak iku ditulis iku marai ben wadina ala tartabu yang paling mendekatkan untuk tidak mamang. Paham? Nek agak tulis kan potensi mamang. Nah, nak mamang kan nakalan sing ngutangno seneng jumlah besar, sing diutangi seneng jumlah kecil. Tentu kali oke, tak setoro dari bakul roti ini, dari bakul orang kita itu kan repot. Ini repot milah, ya milah yang penting, milah yang untung kan menungso. Ila antakuna kecuali tapi ya pengiran kiruso. Ila antakuna kecuali yang tahu nopo tijarotun hadiratun dagangan sing transaksional sing langsung sing cash. Tudiruna habinakum sing berjalan antara niku. Iku ora perlu buat tulis, kaya sampean tuku rokok, terus langsung tuku rokok ya wis langsung. Fare sa'ari bujinakun ala tak tuku, ora apa-apa mbok ora buat tulis langsung. Wa situ lan ge seksi sira kabeh ida tabetum nalikane transaksi sira. Wala idoro lan ora iso di ngani ngoyo sapa katibun wala sayyidun. Aja dipaksa, aja dilarani. Kok wong penting. Kowe tak perlu lamun nglakoni sira kabeh fa inna fusukum bikum nek kowe nglarani katib iku fa inna fusukum bikum iku fasik antarane kowe kabeh. Dadi khurujun ane taat keluar kota tatanan taat. Wa taqulan wa sira kabeh Allah ing Allah wa yu'allimukum Allah. Lan mulang kum sira kabeh sapa Allah wa ta'ala. Dadi kowe iku wedi ning Allah lan ngerti nek kowe ijek diulang Allah. Wa ta'ala Allah kulise niku alimun niku alim. Wa ing kuntum lamun ana sira kabeh kok ala safarin walam tajidu katiban kowe ora entuk katib faruhun makbudah. Sebagian kira afarihan makbudah mongko dagangan apa jenenge gade sing ditampa pegadian sing ditampa fa'in amina mongko lamun ngrasa percaya sapa badhe bubadan kalau sudah saling percaya fal adil ladzi tubina mongko nekani ya sapa ladzi tubina wong sing dipercaya amanatah amanate alladzi wal yattaqillah rabbah wala taktumulan aja nutupi sira kabeh syahadat ing syahadah wa man disabane wong yaktum hae nutupi sapa man hae ing syahadah fa innahu mongko sak temen man iku atimun dosa pokok dua atine man. Wong sing memutar balikkan syahadah iku atine dosa. Atine dosa awake karuan nulise palsu. Wa uti apa bimata malu dai ku alipun iku pirsa. Moe kula kepengin poso nu khatam. Moe bodho ya bodho tenan ya bodho khatam. Mun kula hitung baluk man. Jadi kula misale boyo Muharram poso khatam. Tapi mungkin misale boten ya Muharram tapi kula khatamno poso. Mungkin ayat makkiyah rak gambel karo mata Kang Mustafa nggih. Ayat makkiyah sampean pahami saged Kang Ahmad ini. Mboten bisa diterangno ya. Surat-surat makkiyah kan gampang. Yo surat makkiyah ku kan gampang. Kan setengah donga paling donga. Hukum cerita-cerita dhisik Nabi Yusuf tergoda setengah bae. Paling ngono-ngono iku surat makkiyah kan gampang-gampang. Enggak, ayat makkiyah mesti gampil-gampil Nabi Yusuf cemplungno mangan serigala. Mulane gampang digo pidato. Pokoknya gampang-gampang kan. Nabi Yusuf didrengkeni dulure. Jare dipangan serigala. Barang keluar kau serigala digodhog setengah bayar malah cerita hidup ini. Setengah bayar melayu dituarik aku apa kan ceritane. Wah kok kena apa kudu iso kok bojone impoten. Kok roh Bang. Kiai aja kurang ajar. Cerita Nabi Yusuf nanti roh impotene bojone sinten? Zulaikha. Ono santri ditakok, "Bah, jenengan kok roh?" Ono kitabe jenenge, kitab niku kok roh. Bingung kan. Musuh ceritane detek. Ya di sini kan betul nanti syutingan ya Romanto, ya ora ono CD. Kok yakin neng kamar digodho terus kesini sapa? Zulaikha be Yusuf dari saling godho sesene sinten? Wah terus dari bojone napa? Empoten ya kesini sapa meneh? Sing ana ning Quran kan ya walakat hamad bi wa hamad bi. Jenenge sing sitok niku bubar, sing sitok setengah bayar. Ya wajar sak omah saling tergoda kan ngoten tok paling. Tapi wong kan berlebihan oleh fantasi berlebihan.
Ngono, akhirnya pas ini berlebihan sebagian film gambar Rasulullah kok beratus. Waduhan toh. Terus akhirnya malah juara. Jadi fantasi itu terkacau. Lah ngono ora kudu Nabi Yusuf. Dan Nabi cara Nabi yo. Ada repot. Artinya ngene tafsir udah berlebihan. Itu kurang ajar. Mulane kisah nyata Imam Rozi ini karo ilmu kelas tinggi Ahmadun Raro. Niki ilmu kelas tinggi. Imam Rozi ulama alim betul. Ngarang kitab tafsir itu berjilid-jilid. Ya gara-gara ini ngoten misalnya nyeritakno Nabi Yusuf ngoten niku. Zulaikha metu kok kamar, ngoten detail. Nabi Yusuf rapane terus sing Zulaikha ya rapane pokoke nganti ngeri ya. Mulane bareng Imam Suyuti ditakleti. Kaifa taqulu fi tafsir Rozi? Piye cara kowe tafsir Imam Rozi? Mawat jata tafsiran walakin ro'yan aku iku ora tafsir. Imajinasine dhewe, pendapate dhewe. Mergo ngarang kitab berlebihan kan ngoten. Iku tunggale misale Romanto ngarang kitab. Robbana atina fid dunya hasanah. Hasanah fid dunya iku duwe LGE, duwe mobil. Akhirnya kan geleramnya cangkeme untuk dindi kan. Gimana? Padahal enggak mesti hasanah artinya kayak itu enggak mesti. Dikersana apa? Lah kok sing wong melarat ke amatir hasanah ora kudu bentuke di mobil. Carane ngarang kan ngoten. Ya ora kudu bentuke di omah. Tapi istiqomah apa? Lah kok sing mbaluk man ngarang bidon hasanah, artinya serba menarik. Dadi intine ngeten, tafsir rada-rada bodho ni. Mulane kula wingi ngaji nggih bedhe mawon. Kula kadang ra ngandel mbek tafsir ngeten. Kula mergo pede kula wong alim ngerti tafsir di sing wajib dindel. Mbek sing ora wajib dindel. Kok mesti gramnya. Jadi Imam Rozi akhirnya idza qara'ta kitabahu lam yajid tafsiran lil Qur'an walakin wajadta ra'yan lahu. Kowe ora entuk tafsir tapi ra'yan lahu. Itu kiai-kiai sing tukang gadok-gadokno Kang ya. Sak ayat dipidatono 2 jam. Sing artine ayat tak paling 2 menit 3 menit. Liyane iku gadok-gadokane dhewe nggih. Ngomong nduk ndi. Iku surat tafsir. Jadi akhir ya sorong. Wong akad Allah siji iki wong ndi. Mane bener bicara Gus Najib. Kok kenal apa ae bareng rang nopo ndi. Kok kenal pangeran. Kowe kok pede rang nopo ndi kok roh. Lah bener tafsir Jalalain dengan enggak tafsir maju tadi fantasinya ndi. Lah wong fantasine dhewe iku wae misale Nabi Yusuf bin Zulaikha ceritane ngeri-ngeri sing versi tiang-tiang ana cocok mergo ini yang diizingi ceritane cocok ana wong kudu sing apa nek menarik kepala kiai ini mergo kiai ini lah mulai tertarik mbek rondo lah kok nang ngaji mulai nekat dene kan lho oh ngoten to Pak dibeli Rabi Praman tenan apa apa manfaat Nabi Yusuf ngomong awal-awal jujur malah nggih media Nabi Yusuf tiga sekali royan tahu ngene niki bener tafsir Jalalain ngrapati kakek ngomong sedengan iki tenan ya lillahi ku tetep kedhe apa ma bisa mawati utahe apa sing ning langit wa ma fil ardi wa itu lamun ngetokno sira kabeh ma fi anfusikum apa sing ning atimu autufu utawa samarno nyamarno sira kabeh ing ma fi anfusikum hasibku mongko ngisab ing sira kabeh iklan mas apa mbok ketokno mbok ora tetep dihisab kok kaya guru mongko nyepuro sapa di majasa wa ati majasa wa ala kulli syai'in qadir. Amanah iman sapa rasul bima kan perkara unsilakan tinturono apa ma ila maring rasul mirabbi saking pengirane rasul. Wal mukminun lan yo iman sapa iman wong mukmin. Kulon des kabehane rasul lan mukminin. Kulon des kabehane rasul lan mukminin ku amanah billah iman kelan Allah lan malaikate Allah. Wa kutubilan kitab-kitab Allah wa rusulihi wal yaumil akhir. Lan fariqu ora bedano ingsun bena ahad ing dalem antarané wong suci mirusuli saking rusule Allah. Artinya kabeh rasul tak imani. Ora kok wong Yahudi anti Nabi Isa, kok dianggap anak zina. Wong Nasrani anti Nabi Nuh. Versi sebagian Nasrani gak ngeri lah Mas. Jadi Nabi Nuh dianggap zina mbek anake. Jadi nak wong iman kan mboten, nak wong Islam iman sedanten Nabi Isa ya orang baik, Nabi Nuh ya orang. Jadi la nufarriqu baina hadim berusuli. Rasul Allah ora tak beda-bedano tak imani kabeh. Nang Yahudi ora, nang Yahudi ada Nabi Isa anak zina di Nabi berlebihan. Kejarong Yahudi sing keren Nabi Uzair, ora Nabi Isa. Wa kaulan padha ngucap sapa rusul sami'na wa atona, sami'na ngrung kita wa atona. Ufrona kadhe kula nyuwun pangapurane jenengan Rabbana wa ilaikal masir.
Layu kalifu ora merdi sapa apa nafsane awak-awak ila usaha kecuali sesuai kekuasaane nafsu. Kekuasaane awak-awak. Jadi Allah gak maksa kecuali sesuai kemampuan. Ya termasuk kemampuan optimal aja apa sithik muni ra kuwasa. Lah tetep kedue nafsu mau te perkara kasabat. Wali laha manfaat kedue nafsu mau te perkara. Pokoke anggere lam niku laha manfaat lagi kun nah alih aku marah terus iku. Artinya memang laha itu hal positif, nah alih sing rugi, sing negatif sing rugekno laha itu tetep kedue nafsu makasabat wali halan ing atase nafsu maktasabat. Jadi awak iku iso diuntungno ambek sing dilakoni, ya iso dirugekno ambek sing dilakoni. Sampeyan bener ya dadi untung, nak keliru ya rugi. Robbana do wala tu akhirna ampun ngalap kita naik kita innasina la tu akhirna ampun ngalap jenengan naik kita pilih kau lan siksa innasina lamun nali kita awaktona atau salah kita. Robbana do pengiran kita wala tahmil alaina ojo bebani panjenengan alena yang atas kita isron beban kama hamal tahu alal ladina min qablina kaya oleh nanggung panjenengan ing ma'alal ladina min qablina. Ya Allah jangan beri beban sing kados beban orang-orang sebelum kita. Sebelum kita bebannya kan berat. Mingkot li nafsi misalnya yang harus bunuh diri, tadi tobat itu bunuh diri fit taubat. Jadi nak tahu salah itu mati nih. Apa tobat itu apa? Membunuh diri sendiri kan ngeri. Wa ikhraji rubu ilmal fi zakat. Jadi zakat itu buatin 2,5%, tapi apa seperempat itu. Jadi sampai nanti 1.000 zakat itu buatin 20.000. Bangkrut seperempat. Robbana do pengiran kita wala tu khamilna ampun nanggung jenengan nanggungno jenengan naik kita malah to kota mak ing perkara la to kota kang ora ana kuwasa iku mujud ana kedue kita bi iklan mah. Robbana wa'fu anna lan kula aturi nyepura panjenengan ana sing kita waghfir lan nyepura panjenengan mari kita warhamna lan melasio panjenengan naik kita antamulana ini sampean biasa tahlil roh manane soalnya anggap mawon biasa tahlil antau ti panjenengan iku maulana iku bendoro kita sayyiduna wa mutawalli umurina. Nak sama nafsiri berlebihan ya royan lagu ten maulana Gusti jenenge Gusti kudu dituruti. Jenenge Gusti ku sing ngoten akhire cerita koyo Gusti Kanjeng Sultan akhire dipadakno sultan. Wah akhire malah nuntiti kuwases ngene bener. Jadi Imam Rozi ngarang kitab berjilid-jilid rumang sakne prestasi jebule ana ulama komentar oh royan lah. Sekarang berjilid-jilid ora mesti prestasi ya royan. Orang prestasi. Kok pidato, ya iku yo hebat. Pidato 2 jam ngomong hukum. Jajal ning ana padha ngalime ketara badute alim. Fansurna mongko kula aturi nulungi panjenengan nek kita alal kaumil kafirin ngalahno ing atase kaum sing kafir. Nah, kaum kafir dikalahno maksudnya di iqamatil hujjah. Kelawan jumlahno hujjah. Dadi sampean aja urusan perang. Di iqamatil hujjah, kelawan jumlahne hujjah. Wal batilan kemenangan fi qitalihim. Jadi perang itu tidak harus menang, itu tidak harus konteks perang. Jadi kadang menang secara hujjah, secara argumentatif, secara hujjah. Wal bati fi qitalihim. Fa inna min sya'nil maula mongko sak temene setengah saking sya'nil maula ayan surah ento nulungi sapa maula awaliya. Ala adang ini obrol mun bolak-balik matur jenengan. Kemenangan umat Islam itu tidak hanya menang perang. Umpama menang perang lah jebule do tetep zina, tetep nyabu itu terus menang opo? Lalu kalau bingung Mas Bro, iku lho Mas Romanto. Kasusnya itu pancen wong Indonesia jen ora waras lho, wong Islam lha iku. Dadi kita repot Mustafa. Kiai-kiai, nggih kula Romanto kabeh. Itu ajaran Islam gak dianggap prestasi. Tapi nak ketika dilembagakan dunia mana dianggap prestasi. Contoh paling mudah itu gini Fudel, ini yang nyata. Ketika seorang Kapolri atau Kapolres Kapolsek bisa memberantas narkoba, itu kayak prestasi dan kita ngatungi jempol itu prestasi. Mergo iso berantas nama. Tapi dengan ajaran Islam kita dilarang nyabu, dilarang narkoba dan karena ajaran itu kita menciptakan sekian ribu generasi, berjuta-juta generasi yang bebas narkoba ora prestasi. Jadi intinya apa? Unsur agama yang mestinya lebih berprestasi itu kayak ora prestasi. Kudune negara harus terima kasih sama umat Islam karena bagaimanapun mayoritas umat Islam meninggalkan narkoba ya faktor ajaran Islam, ya faktor Islam itu sendiri. Tapi ketika wis ono kena narkoba terus polisi iso berantas itu kayak prestasi. Ngalano prestasi ini yang sekian juta ribu karena enggak narkoba karena Islam, karena ajaran Islam. Intinya ngeten Kang Romanto. Agama yang membawa satu prestasi kayak bagaimanapun ya, atas nama Islam kan orang tidak zina. Kalau tidak zina ada aid. Kok ya gak prestasi?
Tapi harus sumbangan kok PBB nyumbang WTS disembuhkan dari virus HIV. Kok yang prestasi wabek tenan nulung wong. Artinya apa? Jadi pemutar balik cara berpikir kita sudah rusak, terus ngeri. Lho tenan, Kiai lan aku ketemu Kapolda atau Kapolri. Terima kasih Pak, polisi Anda sudah memberantas narkoba. Sak top-tope polisi berantas narkoba itu paling wong sing wis narkoba 1 juta, paling sing selamat itu 1,5 juta. Lah padahal Kiai iku gara-gara ajaran nih, bocah mulai cilik ra tau narkoba nganti mati tenan. Dan jumlah yang diselamatkan Kiai itu betul-betul selamat loh. Sampai nak saya lele sampai rong tahu tuh narkoba. Dannya karena ajaran Kiai itu malah selamat tau kalau orang ngenteni tahu kecelakaan. Tapi malah kau era prestasi. Dan Kiai ini pintu tenang, matur nuwun pek Kapolri. Nah kula mboten ora dadi Kiai kok. Disuwani Kapolri jadi Kapolda. Kula terus meneng ae Pak, muni terima kasih. Jadi ana muni prestasi ini berantas zina, aku wae berantas. Santri saya diruwaki ngempet gara-gara ajaran ku ora oleh zina gimana? Kowe sing wis wong zina kok selamat to malah ngomong Nah, prestasi kula, misalnya kula di santri saya diruwangi ngempet ra zina, gak jaga prestasi. Dekne nyelamet tau ning kali adem 10 muni memberantas apa? Zina kok penak aku matur nuwun. Gak gelem matur adem. Lagi iki bodoh gelem muni matur nuwun. Lagi ora adil ya matur. Misalnya saya lele Ahmadun di santri 100. Raga ajaran Ahmadun ora tau zina tenan satu diruwangi ngempet. Kudune kan prestasi ya Armanto. Tapi mungkin nonton polisi terus dua citra itu sing iso berantas zina ning pasar kembang paling nyelamet to calimo iku wis selamat tenan beber zina nek mau rahasia tok. Mau rahasia tok. Ngono kiai ini yang muni matur nuwun polisine sita itu bangsane nyelamet to zina. Nah intinya gini saja, betapa ajaran agama yang sebetulnya juga proyek nasional kayak pembasmian haid ya. Apa memerangi narkoba ini jauh sebelum itu agama itu sudah anti narkoba, anti zina. Tapi kaya sing anti ku negara. Kok enak? Gerakan melawan narkoba dihukum mati kaya prestasine Megawati kan ngoten. Mboten prestasine Pak Yai. Padahal sing anti narkoba tenan Kiai. Tapi dasar Kiai ra roh matur nuwun. Apik tenan Mega berantas zina. Berantas narkoba kula mboten purun matur nuwun. Artine ngeten acara kula. Apik Mega umat Islam ya. Maksudnya artinya yang karena pionir Islam Pak Romanto memang lebih dulu Islam. Jadi kita harus kolak balik, cara berpikir kolak balik. Ya akhirnya gitu, kolak tenan, terus repot. Kita ini akhirnya jadi umat Islam gak pede, karena tidak merasa punya prestasi. Coba kalau sama cara berpikir kayak saya, umat Islam itu punya kontribusi besar terhadap penanggulangan narkoba. Banyak tertanggulangi tenan. Orang yang pernah mondok sampai ngajari tenan, kalau sampai di pondok santri 100.000, apa punya santri 100. Kang Fuadin misalnya di masjid itu ada santri 20 selamat ke narkoba. Mustafa di 40, 40, Karumanto 2 second. Artinya berapa di kawasan Wonokromo sing mana nggak terjangkiti total dengan narkoba gara-gara diselamatkan fatwane Pak Madun. Fatwa malah nggak ngerti. Lho mereka sing wis nyelametno sing urung mesti selamat tenan. Muni tahanan iki beredar berarti kan polisi kan narkoba aja beredar mboten teng tahanan. Polisine wis membusung kadada kok prestasi. Jebule bar dirahasia ning gone tahanan ora nek. Lah prestasi Kang Madun kudune sing entuk penghargaan kan Kang Madun. Ini hebat tenan gara-gara beliau. Udah cilik kan mboten kenal kan. Artinya gini, prestasi-prestasi itu andikan umat Islam itu menikmati, artinya kan terus pede. Sementara negara itu dianggarkan sekian miliar untuk memerangi narkoba, diajarkan sekian miliar untuk memerangi HIV. Santri kiai rasa anggaran itu prestasi ini kuat. Itu tadi kan benar-benar meninggalkan zina, benar-benar meninggalkan narkoba. Jadi kalau bingung, ya ini alhamdulillah Mas Bro, banyak orang-orang kampus itu yang sudah mulai sadar Kang Romanto. Kenapa sih proyek-proyek negara yang atas nama yang kayak apa memerangi narkoba, memerangi HIV, udah di atas namakan agama. Padahal di atas nama agama itu lebih efektif karena nyatanya agama Islam, Kristen semua itu melarang itu. Karena malu, jadi di era yang sudah modern ini ngomong agama itu kesannya kan kuno. Ujung-ujungnya kan, padahal sebetulnya kan jauh sebelum ada negara Kang Romanto yang noto tatanan hidup anti itu kan agama itu. Jangan jauh sebelum ada gerakan anti narkoba. Kiai sapa wae teng desa urung dikai penyuluhan ta ya anti napa? Narkoba anti madet. Mulane Kang Mustofa kula pesen teng jenengan teng Kang Romanto ana camat sowan jenengan Kang Romanto. Kok pede ning atas narkoba sampean ora usah matur nuwun niki ajaran kula. Meneng ae mah. Malah nek iso critani.
Nih, bukan sering matur nuwun tengah maklum ya, enggak kok ngajari anti narkoba, malah sederenge pemerintah. Nanti enggak apa-apa, angku itu baik. Jadi cara Umar angku itu baik karena kadang sopan kurang enggak bener. Jadi mau akhirnya kiai ini matur nuwun sampai Polres Polsek. Akhirnya kono sepleta-plete, kiai ini sing sopan, ora ikhlas. Banyak kan keliru banyak. Jadi sampai ini gue nggak Mustafa PD mawon ini itu dari Kapolsek misalnya soal Pak Kiai dalam rangka itu pemberantasan narkoba. Ini kita sudah risau terhadap narkoba. Ini kami dari Polres punya proyek gini-gini. Oh ya Pak, bagus sampean kok sudah begitu kayak saya 10 tahun yang lalu. Jadi tapi kalau saja tak canangkan 10 tahun yang lalu Pak. Jadi bedrock ini nak. Di kontribusi yang lebih real dan gak usah anggaran dana ke pemerintah kan malah kita jauh ikhlas ya, matur nuwun ada kan ikhlas ngomong sama